Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian usul fikih menggunakan kitab As-Sulam yang disusun oleh Ustaz Abdul Hamid Hakim. Kita lanjutkan As-Sulam halaman 28. Al-mas'alatu tsalitsah, utai masalah ketiga. Iku fi takhiril bayani, ing dalem ngakhirake bayan, penjelasan. Awaqtil hajati sange waktu dibutuhkan. Takhirul bayani utai ngakhirake penjelasan. Awaqtil hajati sange waktune dibutuhke iku la yajuz. Ora kena apa takhir, mustahil terjadi. Harus sesuatu butuh penjelasan itu dijelaskan saat dibutuhkan. Kalau sampai terjadi saat dibutuhkan belum ada penjelasan, maka bisa menimbulkan dampak negatif. Sebuah kesalahan dalam i'tiqad, kesalahan dalam melaksanakan syariah dan sebagainya. Li'anna ta'khirahu, karena saat mengakhirake al-bayan, iku yaqtadi nuntut apa takhir al-iqrar ing pengakuan alal i'tiqadil batil ing atase keyakinan sing rusak. Awil amali utawa tindakan bi ghairil wajhi, lan selain arah al-muradi kang dikersakake li syari'i maring Allah sing ngatur. Wa min amsilati lan iku di antara contoh-contone takhirul bayan mo. Qauluhu ta pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Aisyah ta sang ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Ja'at ustaka sapa Fatimah ibnatu Abi Jahsh. Abi Jahsh niku ora Jahsin niki. Hak niku salah niku. Putrinya Abi Jahsh. Jim ha shin. Ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko matur sapa Fatimah. Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Ini satu mengsun iku imra'atun seorang wanita ustahadu kang dikenani istihadah sapa ingsun. Kuwanku ngecakit rah terus. Nggih. Fala adhuru mongko aku ra suci. Terus mutoke gedes terus. Apa ada'u mongko apa to ninggalke sapa ingsun as-shalat ing salat. Apa kula mboten sah salat nggih. Wong terus tiap hari ra ketan sithik mesti medal darahipun. Ah, ngeten iki. Padahal kan wonten nak kapan haid wong kon ninggalke salat. Lah iki ngeten iki. Ya. Haid yo ana haid yo ana istihadah. Kok bendina metokno geteh terus. Pripun nih? Faqala mengendikan laha maring Fatimah bintu Abi Jahsh. Sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ora kamu tetap sholat. Innama zalika yang bisa menggunakan istihadah mau iku irqun, satu darah kotor. Walaisat lan ora ana napa istihadah iku bil haidati haid. Kuwi dudu haid. Iku darah penyakit lah katakan itu. Fa idza aqbalat mongko nalikane madhep apa al haidatu haite padai mongko ninggalna sapa sira as-sholata ing salat. Bisa jadi dengan cara dia bisa membedakan warna darahnya. Nak darah haid, makanya perlu wong wedok kuwi duwe buku cilik ngono ya, buku cilik. Buku putih cilik, buku gambar. Haid
di apa bukune ngene kamar mandi ngono ta. Cilik ngono. Terus pas haid hari pertama mbok gedhe mbok jupuk sithik mbok tempelke sithik ning ngene buku putih. Hari kedua, ketiga sampai berapa hari? Katakan 8 hari. Terus nalika istihadhah, mbok kamu gitu, gambarnya beda. Nah, bisa bedake kamu akhirnya. Oh, iki kita haid iki. Ya sudah. Pas darah haid itu kamu ninggalke sholat, pas kita istihadhah kamu tetap melakukan sholat. Jadi ketika darah haidnya datang, fadai mongko ninggalno sira wadon he Fatimah, as-sholata ing sholat. Wa idza adbarat nalikane wis mungkur apa haidhah wis rampung. Tapi orang itu darah, tapi kita jelas bukan darah haid karena bisa membedakan. Itu namanya wadon sing mumayyizah, sing iso mbedake warna haid karo selain haid. Atau juga ada orang yang sebelum istihadhah itu dia sudah punya kebiasaan. Nalika isih urung kena istihadhah. Aku biasanya haid antara tanggal 5 ngene ya. Tanggal 5 ngantek tanggal 13 misalnya. Selain kuwi dudu haid. Karena berulang-ulang seperti itu. Itu nganggo adah namanya. Istilahnya imro'ah yang mu'tadah, yang punya kebiasaan. Bisa menggunakan kebiasaannya. Angger tanggal, katakan dia mulai tanggal 4 mulai. Angger tanggal 4 ngantek tanggal piro? 12. Ya wis. Ora sholat misalnya. Selain itu meskipun keluar darah sholat. Muqtadah atau yang mumayyizah sing iso mbedake. Wa idza adbarat nalikane wis mungkur apa haidhah. Nggih, kamu wis yakin ki warnane beda ki. Faghsili monggo. Bersih ana sapa sira angki saing sira adamai gedhe. Ya tentu dengan mandi sekalian. Karena badane haid kan mandi kira. Wa sholli lan salat sapa sira wadon. Muttafaqun alaihi hadza. Tegese utahe iki hadis iku muttafaqun disepakati. Apa alaihi ngatasi hadza disepakati keabsahannya. Karena hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang sangat teliti. Fa fuhima maka bisa dipaham min hadzal hadis. Apa Allah yajibah yang ta ora wajib alal mustahadhah ing ate wasa wadon sing mustahadhah apa atuhuru mandi likuli sholatin kanggo setiap salat kama qala hale kaya oleh ngendikake hu ing wau la yajib mau sapa ba'dul ulama walau kana lamun ana ngono apa atuhuru mandi mau iku wajiban wajib anggar arep salat kudu mandi sik misalnya. La akhbara maka yakti memberitahukan hak ing Fatimah sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak harus mandi dia hanya kalau mau sholat. Iku carane nak dhisik ngirit nganggo kain disumpelke ngono. Terus bar kuwi terus di nganggo apa? Oh cawet bar nganggo kain disumpelke dikai cawet. Terus, lah kapan mau sholat, ya, mancing waktu sek kudune, mancing waktu sek, istihadhah dah, maghrib, terus krungu ana azan, awal azan di moro kamar mandi karo nyiapno, apa, kain sing resik, nak saiki ya softtek, nak softtek entekno dhuwit akeh ya, sehari 5 softtek ya paling ora mau lah kain wae lah disumpelke ngono. Angko kainnya diumbah, ganti yang baru, yang bersih, sumpel ke meneh. Ini dia gebyuri sik terus sumpel ke, terus wudu, terus sholat. Lah, sholat maghrib, isya ya ngono. Lah ini yang dibahas nang mriki niku ngeten soal takhirul bayan. Bahwa dia tidak harus mandi setiap kali mau sholat.
Sebab kalau sampai dikatakan Pak harus wajib mandi, mesti Rasulullah akan menjelaskan. Nyatanya Rasulullah tidak menjelaskan. Tidak menjelaskannya Rasulullah bahwa dia setiap kali sholat harus mandi, itu menunjukkan tidak ada kewajiban mandi ketika orang istihadah itu. Ya cukup digenti kuwi tok terus wudu. Lah kenapa? Li'anna ta'khiral bayan. Karena saat mengakhirake keterangan awaktil hajat saya waktune dibutuhke iku la ya juzura kenapa takhirul bayan. Kok ngantek iku Rasulullah tidak lengkap itu. Oh. Itu namanya takhirul bayan kalau menganggap tidak lengkap. Al masalatu rabi'atu ta masalah yang keempat. Iku fi takhiril bayani dalam mengakhirake penjelasan awaktil khitabi. Saking waktune pengendikan. Jadi ora sangga waktune kebutuhan. Itu boleh. Takhirul bayan mengakhirkan penjelasan dari waktune ngendikan. Contohnya seperti ini. Takhirul bayan utawi ngakhirake keterangan, penjelasan awaktil khitab bisa waktune ngendikake. Iku ya juzu kenapa takhirul bayan. Wa dalilu dalile iku qauluhu ta'ala pengendikan Allah Ta'ala. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna 'alaina bayana. Fa idza qara'na mongko nalikane wis ngucapake sapa ingsun, macaake sapa ingsun hu ing Quran. Fattabi' mongko ngikutana sapa sira Qur'anahu ing bacaane Quran mau. Nah, kemudian kalau ada tambahan keterangan untuk hal-hal yang belum jelas, summa inna alaina nuri sak temne iku tanggung jawabku Allah bayanahu apa keterangane Qur'ana. Kanggo summa. Makanya banyak penjelasan-penjelasan dalam ayat-ayat itu pada ayat-ayat berikutnya ora seketika itu. Tapi orang ngasek waktu haja, orang ngasek nonton. Mulane nak ngaji tafsir Quran tidak bisa hanya satu ayat terus apa jenenge jelasake tentang Islam dadi ustaz misalnya. Ya ora ngono kuwi. Ya kudune ngerti ayat-ayat yang lain. Karena summa inna alaina bayana. Ora pas ning ayat kutok kadang-kadang keterangannya. Ning surat liya, ning juz liya. Wa summa utarafa summa inna alaina bayana penjelasane mau. Iku taqibi kanggo mengko-mengko ma'tarahi sertane ngendi sithik, ngendi waktu sithik. Nanti istilahnya. Wa qaulu ta'ala pengendikan Allah Ta'ala aqimus shalah. Perintah jelas. Padha mendirikan sira kabeh as-sholata ing salat. Summa waqa'an nuri terjadi apa bayanuha keterangane salat mau. Ba'da zalika sakwise perintah aqimus shalah. Yaitu apa? Jibril datang. Pas zuhur diwarai salat zuhure awale. Engko pada hari berikutnya akhir zuhur. Wa bi sholatin nabi yang kan sholatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sampai mengatakan pada umatnya, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salat sira kabeh kama ra'aitumu hale kaya oleh padha ningali sira kabeh ni ing ingsun Rasulullah usolli hale salat sapa ingsun. Perhatikan salat saya, ikuti gampangane ngoten. Lah itu kan lebih mundur daripada aqimus shalah. Tapi tidak sampai mundur dari waktu yang dibutuhkan.
Dalam arti pas zuhur ya mesti dijelaske salat cara salat zuhur. Al masalatul khamisatu te masalah kaping 5 iku fi aqsamil bayani ing dalam bagian-bagiane penjelasan. Al awalu te pertama iku bayanun penjelasan bil qauli kelawan ucapan. Ada penjelasan bersifat qauli, ucapan. Ka qaulihi ta'ala kaya pengendikane Allah Ta'ala fi shaumit tamattu. Ing dalam poso krana haji tamattu. Poso krana haji tamattu. Jadi wong iku haji kan iso ifrad, iso tamattu, iso qiran. Nah ifrad tidak bayar dam. Tapi kalau tamattu dan qiran, salah satu dari dua itu dengan menyembelih dam. Atau kalau tidak mampu menyembelih dam, ini jole poso. Fasyamu salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum tilka asyaratun kamilah. Fasyamu salasati ayyam, mongko poso 3 dina. Kalau kamu tidak mampu bayar dam, puasalah 3 hari fil haji ing dalam masa haji. Wa sab'atun lan 7 dina idza raja'tum nalikane bali sapa sira kabeh. Kalau kamu sudah balik, maka tambahi 7 dina. Jadi total puasa gantinya dam nyembelih kambing adalah berapa? 10 hari. Tilka utai mengkono rasa-rasa lan sab'ah iku asyaratun 10 kamilatun kang sempurna. Itu namanya penjelasan puasa tamattu dengan ucapan, dengan firman. Asani utai nomor iku bayanun penjelasan bil fi'li kelawan tindakan. Kabayanin nabiyyi kaya keterangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifiyata sholati ing carane sholat. Wal haji lan haji wa ghairi manan yani sholat lan haji. Waktu sholat beliau mengatakan, aku dideloki to nek aku sholat. Ikuti sholatlah kamu seperti aku sholat. Piye ngadeke, piye rukuke, piye itidale, piye sujude, piye lungguh antara 2 sujud dan seterusnya, bagaimana tasyahudnya, lungguhe tasyahud piye, lungguhe tasyahud awal piye, sing akhir piye. Ikuti. Itu namanya bayan bil fi'li. Rasulullah menjelaskan dengan tindakan. Haji juga beliau mengatakan, orang timah haji sa umrah sisan. Khudhu anni manasikakum. Ambillah dariku cara-cara manasik kamu, baik manasik haji maupun manasik umrah. Berarti kondeloki apa tindakan-tindakan yang dilakukan oleh Rasulullah dalam rangka manasikul haji wal umrah. Mulai di para ulama nerangake Rasulullah pada malam ini di sini, malam ini begini, melempar jamrahnya begini, tawaf kudumnya apa tawaf umrahnya apa tawaf ifadah begini. Itu dijelaskan semua dengan tindakan. Asali sebutnya nomor 3 bayanun bil kitab, menjelaskan dengan surat. Jadi kadang-kadang tidak ucapan tapi surat. Lah mungkin beliau ngendikan terus Zaid bin Thabit yang bagian nulis, gitu. Nah, Zaid bin Thabit dikirim ke apa jenenge gubernur misalnya, ke orang-orang yang ditugasi Rasulullah untuk apa jenenge mengatur masyarakat di satu tempat dengan dikirimi surat. Nah, surat itu dijadikan penjelasannya. Di Al-Quran hanya dikatakan wa atuz zakah, dan bayarlah zakat. Lho bayar sepiro? Sing ditarik sapa wae. Kan ngono to. Terus engko diwehna sapa? Tidak butuh penjelasan to kuwi. Nah, wa atuz zakah butuh penjelasan.
Lah penjelasannya itu lewat surat-surat beliau. Antara lain kabayani maqadiriz zakah, kayak keterangan tentang ukuran-ukuran zakat. Ya. Ukuran-ukuran zakat. Wadiyatil a'dha, lan denda-denda kanggo wong sing apa melakukan tindakan pidana terhadap anggota tubuh. Fa'nahu karena saat ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bayana wis jelasake sapa Nabi ha ing kabeh maqadir zakat diatul a'dha bi kutubiya kan surat-surat Nabi al-masyhurati kang masyhur. Arabu, penjelasan yang keempat, iku bayanun bil isyarah, penjelasan dengan cara memberi isyarah. Ka qaulihi, kaya pengendikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa bulan Qomariyah itu terkadang 30 dino, terkadang 29 dino. Kemudian Nabi mengatakan begini, asyahru hakadha wa hakadha wa hakadha, yakni ngersakake sapa Nabi salasina ing 30 apane yauman dinane. Summa a'adzanu libalani sapa Nabi al isyarata ing isyarae bi asabihi kelawan jari-jarine Nabi salasa marrat. Wahab bisalan ngeker iku bundeli sapa Nabi ora dibiake. Ibhamahu ing iki jari ibunya Nabi bisa disati dalam yang ketiga. Isyaratan krana awa isyarah ila anna syahra maring satune wulan iku qad yakunu terkadang ana apa syahr iku atau wa isrin 29 tok. Dadi ngeten. Rasulullah menjadi penjelasan. Asyahru hakadha. Kan 10 niki. 10 nak ping 3 pira? Pinter, ya Allah. Bejo wong tuamu, anake kok do pinter. 10. Total 30. Terus dibaleni nek. Telu. Jadi dia apa? Dikenekno. Berarti kita udah mulai 29. Itu penjelasan juga. Bayan. Penjelasan dengan apa? Isyarah. Jadi biasa wae ana poso ngene. Posone 29 dina tok, ora kok kurang ya. Memang kalau bulannya memang 9. Kadang 30. Itu biasa. Al-khamisu kaping 5. Iku bayanun bitarki. Penjelasan tapi dengan meninggalkan. Kama kaya barang ruwiya siriatake puma an Jabir. Kana wis ana apa akhirul amraini, akhire dua perkara. Minhu saing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku adamal wudu'i ora wudu. Mimma saking daharan makanan masat isdemek ing ma apa anarugni. Jabir ngendikake bahwa Nabi itu ada dua fase. Fase pertama memerintahkan atau menganjurkan orang kalau selesai makan makanan yang sudah terkena api, sudah dimasak, itu wudu meneh agar bareng dahar niku. Berarti bareng tengkleng. Maam tengkleng, maam apa nak ayam apa jenenge? Dia apa? Ora ayam kok sing diawe sing dikai duduh kanggo kental ya apa? Opor, bar mangan tengkleng. Wudu Nabi. Awal-awal begitu. Tapi di akhir-akhir amra ini awal karo akhir. Di akhir-akhir Nabi mboten wudu Dengan tidak wudu disimpulkan dan yang akhir itu merubah yang pertama.
berarti tidak ada kewajiban untuk wudu. Berarti makan suate gule tengkleng gitu ora batali wudu. Itu namanya penjelasan dengan beliau tidak wudu. Dengan meninggalkan tidak wudu itu maknane ora batali ngono. Asadi suta kaping 6. Iku bayanun penjelasan. Bisukul tikalan diam. Diam itu penjelasan. Kakisati Uwaimir al-Ijlani lamma sa'ala semangsane takon sapa Uwaimir an-nabiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sya'ni imra'ati saing kondisi garwane bojone Uwaimir wa annahu lan sa'atune Uwaimir qura'a wis ningali sapa Uwaimir minha sang imra'ati ma ing tindakan yasu kang gawe ora seneng apa ma gawe ora seneng ning Uwaimir. Di Uwaimir katakanlah melaporkan pada Nabi tentang perilaku istrinya. Falam yujib mongko ora jawabi ing Uwaimir sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sakatalan diam sapa Nabi. Padahal mongko nuduhake apa zalika mongko sukut ala adami hukmil li'an ing ngatasé ora anane hukum li'an. Summa nazalat nuli temurun apa ayatul li'an. Faqala mengendikan sapa nabiyyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad unzila temen diturunake fika ing dalam perkaramu he Uwaimir wa fi sahibati kalian bojomu apa Qur'anun ayat Qur'an. Wala ana kemudian li'an sapa Uwaimir bainahuma wala ana gawe li'an sapa Nabi bainahuma antara Uwaimir lan bojone. Jadi ku Uwaimir iku laporan karo Nabi. Bojo kula niku kebenaran laporan wallahu alam. Niku kok kadose zina Nabi karo lanang liya. Lah padahal rumiyin wonten tiyang sing bojone zina ki ambeke konangan ngonangi terus dipateni. Jebulane keliru. Jebul iku ponakane wedok kon ngancani turu sak kamar ngono lho. Dikira lanang krana lanange kan tekone bengi-bengi. Mula mekruh mulih lunga bengi-bengi mekruh. Nah, kamu bengi kapara dhisik-dhisik kiai sing ati-ati ora wani ndodok omahe bojone dhewe. Turu ning gone emper ngantek subuh lagi didodok. Khawatir nerjang barang makruh. Pi kiai kuno, nek kiai saiki do celelekan. Ora ding. Ya ana sing apian ya ana mesti. Kene kapisen dodok. Lah iku soalnya apa? Khawatir ngono mau. Ya, kadang-kadang karena sudah muncul kecurigaan jadi ngawur. Kecurigaan itu kadang-kadang hanya tidak karena fakta tapi karena dikompori karo wong. Bojomu kae ayu soalnya. Aku tinggal lunga gawat. Nah, jadi dia durung-durung wis curiga sik, ya. Wis curiga sik. Ketika mulai ning omah, dudus ning kamar, kok ambek wong liya. Wajah dikira lanang, padahal diurus togel kabeh gulune. Iya, bareng wis bar lho. Jebul ponakane dhewe kon ngancani soal ditinggal bojone lunga. Donge apik. Untuk menjaga diri sampai ngejak ponakane. Malah dipateni kabeh. Dikisas lah. Nah, saiki Uwaimir tidak ingin terjadi itu. Tapi kalau kadose kok yakin Nabi itu zina karo lanang liya. Kowe nek yakin tenan ada hukum li'an. Ya sudah kamu pegat. Tapi pegatan khusus dengan supoto li'an, bersumpah 5 kali. Di masjid nak perlu. Bahwa istrinya memang benar-benar melakukan tindakan zina.
kudu mantep tenan agak gawat gitu. Dimarahi oleh Gusti Allah. Lah sing wedoke ya kon spotorian juga bahwa tidak benar tuduhan istri suaminya itu. Terus pisah lian niku wis ra iso balik Ustaz. Selamanya dunia akhirat pisah. Mula jangan sembarangan lian itu benar-benar untuk obat ben aja mateni. Kadang-kadang emosi to lanang mateni. Lah untuk bendikne ora gampang mateni, maka dikasih jalan keluar lian. Dan lian itu sakake wis ra iso balik bomo. Wah ya jebule aku keliru. Ra iso wis. Lian juga nanti menimbulkan nasabnya anak hilang. Tidak dinasab-nisbatkan ke bapaknya. Kepada suaminya wanita itu. Itu kalau lian. Kalau pengaruhnya luas itu. Cukup dulu. Walhamdulillahirabbil alamin.